dan dunia. Iki majalah kok ndak enek gambar makanan. Maghrib sih kurang sejam. Mat. Kok mulai metulta mentari raya. Guru maca. Maca apa? Ardes. Guru maca tang. Ini apa enggak udah mirip tuh sama tanda bedes? Nah, iya. Ibu tahu kok serempet sepatu burung. Aja emosi. Maghrib, parek ya maghrib. Sabar tenang. Maghrib. Ayo takon lu ijer wis. Iya iya. Melu jogging ancan jogging. Aduh, kok tiba-tiba cak aku. Apa? Capek. Kamu gegerung lagi. Gegerung ku nangis. Bos, ditunda. Eh, gak iso, Mat. Iki putus saya iki. Soalnya ini ditunda, Mat. Selain sak terus ramean. Loh, yo enggak ditunda sesok maksudnya jalan. Enggak. Lagi jogging, yo, enggak tak? Kalau mari jogging, pegel mau langsung hilang. Enggak masuk akal. Di mana-mana setelah jogging, ya malah makin pegel tuh ya. Iya, udah ngomong. Nalun-nalun, Yamin. Cewek. Bisa nih? Budal! Ini jopo, iya dong? Aku tak ganti baju dulu, oke? Keras! Mat. Ini sekali gua. Aduh, ya sorry ta lah. Rasa awas kok. Mau mbok tabrakno kon iku. Wah, wis dadi kene. Di mana aku mbok tabrakno maneh? Mlaku ae. Tapi mlakune ke sana yo. Di se. Nafsu ya. Awas posomu batal. Koyo wani yo ngono iku. Mbak. Halo, Mas. Lagi buat konten TikTok ya? Enggak, Mas, lagi nyepin iki. Lho. Dilancip. Foto cepi rasa men. Lek tak delok-delok iki, sampean iki kayak foto cep 36B iki. Wis nanti kirim nomor BAE. Nomor ID. Masih kita lek lumbu curek. Oh, wis. Oh iya, Mbak. Kenal lo. Nunu. Lain. Mbak, aku iki ndek kanca, Mbak. Kancaku iki nge-fan banget karo sampean iki. Iya, ta masuk iki. Duh, tandane bosok ae. Temenan, Mbak. Dadi kancaku iki sedina iku sampe ping 3 lho nonton konten sampean wis kaya mung obat ngono. Iya, ta masuk. Kelo main-main. Mat. Ya lah. Duh, telat, Mbak. Telu mung kene iki telat. Aduh. Iki Mbak, kancaku Mbak. Nah, iki tolong sampean turuti apa sing dari penginane dek Mbak. Soale iki lek sampe gak dituruti, wah iso bunuh diri Mbak. Aku malah kedosan Mbak. Tolong Mbak yo, titip. Aku tak pamit dhisik yo.
Mbak, enak-enak nomet. Aduh, iya mbak. Aduh, giling Pak Mat, giling koso hidangannya sampean godani cewek-cewek mending godani sampe sudin loh Pak Mat bener apa buat sih? Everyday full senyum Mat ya. Ngopi, makan soto. Astagfirullahaladzim.